Putra. Awas! Rame. Kancane dhewe, Mas. Kancane dhewe. Ya. Sampun dipager. Kancane dhewe. Kancane dhewe wis. Cah. Kru Lega Putra. Wis bene. Ben. Wes. Amakno Mas e. Amakne Mas e ya. Krune dhewe. Panitia, segenap panitia diomono untuk membantu mengkondusifkan keadaan. Sepeda malih. Pemuda Jeben luar biasa. Nyuwun sewu. Kita bisa kondusif nggih. Langsung selamatan mawon nggih Mas. Sana puji dumateng pangeran. Mugi kadang mitra sami kalesa saking sami kala tinabehna saking